towas poeng matyo asanan niro gelar sewapan ana pakuwon Pandhawa Mandalayuda sinten to ingkang anedeng ngawontenaken parpatan agung jiningkang mandhegani titila punika ing nguni Narendra Ngamarta Hadjuluk Prabu Punta Dewa Ya Prabu Yudhistira Ya Prabu Dharma Kusuma Dharma Raja Dharma Wangsa Dharma Putra Sada Dwaja Kangka Kuna Talika Rama Ya Sangajata Satru Tenyo lenggah jinajaran ingkang garwa Raja Putri Pantoradya Putra Sri Drupada ing sesilih Dewi Drupadi ya Dewi Kresna ngrasuk busana sarwa langking wiwit semekan sunder slepe ngantos dumugi nyampingipun tanpa sengkang tanpa sangsangan tanpa gelang tanpa sumping amung rikma ing ngoring alembreh tanpa tinata karana Tiga welas tahun kepengker kilang langkung nate haprasetyo mboten badhe ngrasuk ukel yen to dereng kasbadan siram jamas getiing sang Dursasana sinten to ingkang anjajari lenggah kaparing ayun Karwarisang danan daya raja putri mandura kadang loto dwarawati ingkang sesilih Dewi Wara Subadra Yodhiyah panulika ya Dewi Roro Ireng Endang Brata Jaya anggung tumungkul pedanane samun pasmone kekambangan ikane lamun kadulu karana denyo anggung sekung prihatin tanora ingkang ginayuh muhung purnaning Barata Yuda jaya pinangun Pandhawa kang tinemu jaya kawimbuan anggresing anggram tesing penggalih labet denyo ketalan putra tunggal anenggih sang kalokengrat
satring plong kawati Raden Bimanyu ingkang nalika semana gugur arinandhap dening Kurawa nganti kaya landhak wujud telabet ketancepan pirang-pirang hewu cacahing warastra kang samya tumanem ing salirane Sang Abimanyu nganti datan gotra manungsa kuandhane. Biwa pilenggaing kang minulya ing jagat nalendring Dwarawati. Prabu Bathara Kresna ya Prabu Harimurti. Padmanaba Kesawasudewa Danardana ya Sang Narayana. Dening kang aglah Yayah Prayitna ing kewuh ngargemeng kaya lintang Bima Sektian nyuwak tutuk ing naga. Panenggak Pandhawa kasih Raden Aryawerko Dara. Raden Bimasena Wahyuninda Jayalaga Kusumayuda Kusumadilaga Gandhawastratmaja ya Sang Bratasena. Kaparing andhap lah punika ingkang winenang maranata angsaing jurit anenggih. Atma cindring pantra radya ingkang nalika nguni linaerake ana tengahing dahana sesaji kinodrat angiwa langkap kekerewojo angin dong jemparing akasih Raden Trusna Jumna maksimudo tumaruna peki ing warna lan tiping panggraita ngumpuli landheping turiga wauta kang samya tetebengan sawiji kewala dening wonten ingkang angunandika ngentosi ngreh pangandikanipun Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa.
kantang nar pati lampah hiro alon becelangan niro sanar pati lampah hiro alon kinara pek pada yoyu warnan niro Hiro winget lirwito teri nurun Yayi kadange pun rakang Purwodoro didengakang ku apa pun rakang wis bisa nliti sawiji mboko sawiji yen to swasana ing sapatemon iki ora-ana mudut-mudut kang sarta ora-ana praupan-praupan kang sumeh lumrahe padha samun pasmoning wadana ora maido kasungkawan kang sumandang orang gane Yayi Prabu Punta Dewa kesusahan kang manggon ana Siwara Subadra keprihatinan kang sinandang Yayi Ratu Drupadi kang sarta rasa kabranang kang manggon ana Siadi apa dene gemerget gemruguting ngerasa kang manggon ana situs tra dumno lah pirang-pirang bab kang nyatan wis padha disandang dening kulawangsaning Pandhawa iki prayogane disigak semene dhisik apa kudu kadelarung delarung aja ngereng wong ngereng iku bethekane rong perkara kowe iki ngereng nesu apa ngereng sedih
sawangan patake. Patake mengkene iki sedih apa seneng? Perkudara sak temene ora gampang wong arani marang krentek ing atimu. Dresak nyatane wiwit tumapak sepisanan. Baratayuda si Adi durung tau gunjing rasane miring tantepe. Jejek ajek tur swaramu tansah gumledhek. Nanging kawulana Toro bidhawakan kuwapa. Baratayuda iki dudu mligipun kakang ingkang derbe jejiban. Nanging sagutrah kulawangsa agung Pandhawa kalebu sanak kadang bebrayate apa dene para garwane gelem ora gelem kudu melu praten mureh sembadaning gegayuhan para Pandhawa nggon nyangkul dadi bahan luhur tumapak prang ana madyaning Panta Bakah jroning Baratayuda Jaya Binangun. Prakara iki kabeh tak pasrahke cedheng kakangku Yayi Prabu Puntadewa. Wonten pengendika ingkang adhawuh menawi pun kakang kaliran ngungkap menapa to menggah darunan ing penggalih dene anggung kawuryan Sungkawa. Bebasan suduk gunting tatu kalih ingkang pisan kula kengetan sedanipun Sang Mahatma Bisma dening kadang kula pun mara Sri Kandi mongko nyatanipun nalika kula benajeng kalian Sang Mahatma Bisma kula mandhap saking rata kula tingali tanelanipun Sang Mahatma Bisma kenging lebu ketingal bilih kirang resik kula resiki sarana pontoting sesundir ing pangangkah kaparenga saronteng penggalih sampun ngantos kalajeng-lajeng anginipun anuruti kabrananging raos nedya jumangkah payudan andhing kridanipun para wayah inggih menika kula sakadan pinten-pinten pangrapu pinten-pinten pamiluto pinten-pinten atur pamrayogi saklimah kewala mboten wonten ingkang kadhahar dening Kanjeng Eyang Sang Mahatma Bisma ngantos kelampahan dumangka ing payudan anandingi kridanipun Kanjeng Eyang Tetiga ing Wirata Kanjeng Eyang Seta Kanjeng Eyang Utara miwah Kanjeng Eyang Wratsangka para satriya gung sami gugur wonten madyaning Panta Bakah labet anggenipun kepingin dados bebetenging bebener anjejekaken adil dene kalih perkawis ingkang sanget andadosaken priyantos sing manah kedawi para Pandhawa wantala damel jalaran sedanipun Sang Mahatma Bisma ingkang sampun kathah potang kesaenan dhateng kula sakadan miwah para Pandhawa anggenipun kedunungan kasantikan miwah pangawikan kawruh lan ngelmi ingkang luhur ing unawis saking peparingipun Sang Mahatma Bisma parandene purun boten purun wonten madyaning Baratayuda kula sakadang kedah nguntapaken sedanipun Sang Mahatma Bisma dening mekaten wau dosa mlapa ingkang kula sandhang sakadang kadeyan langkung-langkung kula kedah misungsung mlapa dhateng negari Wirata anggenipun sampun
maringaken wujudipun wadya pinten-pinten hewu miwasak dedamelipun awit saking genging kamilaning penggalih Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Mangsapati. Dereng mantra-mantra rampung anggen kula ngetang-etang kawontenan kedadak kula nyumerepi. Kula nyumerepi lelayonipun anak kula pun Abimanyu ingkang kados landhak menawi dipun tingali awit saking kathahing dedamel ingkang tumancep ing saliranipun. Ngantos boten gotra boten kontho. Kula boten wantala ningali kawontenan ingkang sinandhang dening anak kula pun Abimanyu nalika semanten. Dereng mantra-mantra kula suka kamukten dhateng pun Abimanyu ing gedhang lajengaken sugengipun para Pandhawa. Parandine purun boten purun Abimanyu dados kurbaning Pandhawa kedah gugur wonten madyaning Panta Bakah sak madyaning Baratayuda. Ingkang menika duh Koko Prabu sinten malih ingkang badhe ambirat saliring dedosa ingkang kula sandhang kejawi namung ing reh kawicaksanan paduka Kanjeng Koko Prabu. Kata tangi nangis kawasase truning pias sumedot. Satu yit mani kengken kambah margiyo analongso nanuto di tenayu waro subodra opo kakang ratu Drupadi wiwit aradena yuwara subodra sarawung kalawan aku ketemben iki aku nyumurupi tetes waspamu sawijining kedadian kang anyar iki jebul gawe tratape kang padha sapajagung. Raden Ayu apa ta mungguh sungkawaning penggalih kakang Ratu Drupadi anak kumung siji Abimanyu nalika wiwit linairake ora nate tinenggan Sudarmo amung aku kang tansah ngulo wentah ora jeneng undha mana marang labuhan kang mangkono wis jeneng sak mesthine nanging tepul tinemu Nabi Manyu lega lilo pisah lan rama ibune pasambuting rono mati loko kukur rono mati aning Bratayuda. Sopo bakal kang nyambung katresnanku marang anak dranak kamung sawiji Abimanyu kakang ratu putra aja kaya bocah aja kaya bocah anane si Arjuna dina iki ra kumpul pisah lan para kadang mau sak temene
titi mongso nungkuli lelayone anakmu si Abimanyu ingkang ora gotra manungsa nanging kawruhana. Heh Subadra, apa Kakang Prabu? Manungsa iku telung perkara kang ora wenang ngawruhi. Siji, temuning dodho. Loro, tekaning kabegjan. Telu, tibaning pasti. Telung perkara mau ora bisa kapurba dening manungsa. Kabeh ditemtokake dening panguasane kang nyipta jagat. Rada kanggo ngenteng-entengi susahmu ya wong ayu. Yo. Aku ngerjeneng nyawang wong ayu gembeng gregeten. Wong ayu ki aja gembeng. Kowe iki nangis kok ya tetep ayu. Aja sok ngelem wong ayu arep ndak ora kandhas batin. Lho tenan. Ya bener. Kowe iki rada ireng ning manis. Ireng manis. Pasemonmu padang yen guneman terdak terdok koyar ngalah ke kakangmu yen guneman. Ewa dini nadian koyo ngopo tetep aku terseno marang si Adi. Mung kok ora patut ya Sembodro, kok tingeng ora patut. Margo ya senadian priye wae si Adi mesti ora bakal kekilapan marang samu barang kang dumadi. Kaya dene kang pun kakang ungkap iki mau siji temuning dodho. Siji temuning dodho. Dodho iku yen mesine ketemu nadyan kaling-kaling ana gunung sapitu kepalang ana samudra. Manungsane mau digiring dening kudrate. Manungsane mau digiring dening kudrate. Nadyan sewu tara sewu srana Arjuna nalika semana nggone kepengin nggarwa marang si Adi kudu mujudake sawijining bebana kang ora enteng sesanggane. Misal pangarak yang temanten kudu numpak kereta kentono kang turongo yakso tegese jaran kang dasi buto mongko singono amung negoro singgelo iku bien yasane Prabu Dasamuka. Dauping temanten kudu nomadyaning balik kentono soko dumas tegese tarup mas kang sikile 800 margo sa dumas do wiloro mas iku 400 dadi 400 ping pindho iku ana 800 yen kowe nyandake 400 ping pindho ana 500 kuwi jenenge kisruh. Kisruh yen lagi kisruh nggon sawangan wae ora apa-apa. Yen kisruh ana paningal ora apa-apa. Ning yen sing kisruh ki nalarmu lha iki sing bebayane. Werana kleru, rene luput. Ngulon kecilik, ngetan ora ketemu. Kuwi jenenge nalar sing kisruh. Lha iki diati-ati. Kayu klepu dewa ndaru. Gedang mas kupus dindi lombok terong kang isine mutiara kuwi sing ana dudu kene ya kuwi kono sing tak arepe kono kuwi kayangan. Kayangan mulu sak temen ora gampang digayuh dening manungsa parandene Arjuna bisa. Amarga anane bisa tinuku sarana prihatin. Dadi wong jeduduan bebuduan kang dadine amarga tinuke prihatin kuwi bakal pinardawa nggone bebuduan. Pamane pun kakang rombak yumu ngono wae.
garwa telu tunggal sak kedaton kowe tau krungu aku padu. Hmm? Padu kan ya lirih-lirih sama sini. Banjur tekan ning Kabegjan. Bedo iku yang lagi teko dicegat kidul metu lor. Dicegat lor metu kidul. Kaping telu tiba ning pasti najan genedha ngono waja. Manungsa iku yang kepengin lan yen kudune kuncatan suksma ora kurang dalan aja meneh kok sing jeneng perang ketotok eri wae manungsa bisa tekaning pati amarga dawalan cendake umure ngatasi tumitah kuwi wis dadi keparingi kodrat manungsa kang ginandar dawa umure mau isih kudu nerusake nggone makarya ning jagat nanging manungsa kang pinlogok sarta pinunggel umure mau serampung gane makarya ning jagat. Dadi mongso iki gane pun kakang kepengin ngedem-dem. Susahe ngatimu amung nganggo srana mengkene iki kang lagi bisa tak kandhake. Muga-muga prakara iki andayana bingaring ati Nyai Wara Subadra. Ora kebatut-batut gane nandhang kasungkawan. Boyoto matur retno retno kang pinustika ong pinasti dadi kusuma pebutanku ilek kakang tak trimo ora kurang tetonggonmu paring dawuh marang aku Yayi Prabu. Kula kok Prabu ing mangke pun kakang sawetawis nyuwun pamit badhe nganglang kesanggaran nganti ripaduka kadang kula pun Werkudara sawetaipun wanti menika kula pasrahaken paduka Kanjeng Koko Prabu terus dumno kula wonten pangandika ing ngadhawuh Koko Prabu eling-elingen rakit gelar apa kang durung tau ditindakake madhong paringipun Kanjeng Koko Prabu Dara didengaken ku apa ayo Yayi nganglang sanggran wis dhisik